Aku pribadi Wisnu Sukoto aktif saka Selokan bagus nyegaki barisanku kowe iki kekasihmu sapa muri saka ngendi bagus Neng ora koyo pen kulo piye. Aku Sukoto. Adalah pripate sopo. Golane ojo munggah gunung. Ngene iki dadane ngantuk lanang kuwi. Kowe kuwi sapa wong ngantukan? Teko ngaji wae. Pepate Ndrawati. Raden. Oh iya piye. Piye? Ora ke barisanmu mingkir. Wisnu Sukoto baca mawar. Wis ngene lho piye. Piye? Wis sumingkira di sini. Ora kowe yen kerja taiwan barisanmu mulak barisan kok kambang bakal lewat apa kowe rak yes prajurit mangewu tumbai lanang payo emek jatuh jamur badan mulo kowe supingira eman bagusku yang kowe nganti tak piloko paman jaki Bojone wis kuning. Wis. Piye? Apa ora kleru kowe wong mangewu ojo nganti gedadra kowe mingkir